Satu siang ada. Datar mengerti. Dulanan nanya Ridap. Balik dari lawas. Mau motor? 62 langsungnya 0938 semuanya 35 di pedang dan semuanya 21 nya ada berapa mengerti iya guys, unboxing mesin pemotong rumput Rover. Rover 159 cc guys. Penampakan dari samping. Ini masternya yang mau megang. Sopir potong rumput itu jenengnya apa? Ini kayak traktor guys, ini loh. Nah, ini merknya Durakut 820. Nah, ini mesinnya di iso guys. Langsung dianyari. Nah, ini bannya saya anyar, ini mau lagi di jiko. Caranya ngudunke piye? Nah, ini caranya ngudunke. Oke, ini settingan potong rumputnya kira-kira ketebalan piro 5 cm, 10 cm, 3 cm bisa. Oh, cara-carane nek mobil iki didheprokke, Bos. Yo, unggahke meneh. Ah, wis penak to. Ha iki urung eneng bensine, saiki arep ditukokke bensin sik. Ha nek anyar saka toko iki kira-kira wis eneng bensine berarti dicoba iso. Oli ini yang rawi, dicek sih. Ada. Masih. Oke, masih. Iki isi mulus ya guys. Berarti anyar tenan. Apa? Lah yo, wong tak kon gawe dalam banyu rono. Lah saiki lek dadi permasalahan sing ngurupke. Yo, grupe ning lapangan lho, Bro, ora ning nggon kene sempal. Ora ning kene, engko kan lapangan garek dudunke. Nek sing rotoi lho, iki lho. Wah, off on off, Bro. Pakai on off, Bro. On off iki lho. Ah, sing dino. Oh, iki anune persnele ya, kaya luku mesin ya. Iki persnele. Ha on off-e ndi? Golek sik. Iki busi. Apa langsung? Nabrak no, Dap. Yo. Selan bi aku ora kuat bi. Suang tuwa lho, Bos. Ora iki kenceng kok ngene kok emang. Ora dungkepke, coba dungkep. Bi, selan. Oh, oke guys, iki dungkepke. Wah, lha kuwi nek kuwi jate ku ya dadi remukno. Tuku neh. Apa? Ya golek ono apa iki ndi sik? Iki gas sih. Kok kuwi persneli lho iki.
anu bi, go. Iki apa mas? Mas Heru, iki apa? Push to prim. Artinya apa bahasa Inggris? Artinya apa? Ya gue bahasa Inggris kok, gue wong kuliah anu. Iki gue ngecuk bro. Yo. Iki digoleki on off sik ya, Cah. Heeh. Lah ora eneng, Ji. On off. On off iki busi ya to. Iki busi. Iki gas iki. Wih. Kudune eneng ora eneng off lah. Yo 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 yo. Iki digaske semene yo. Iki mung gasok yo iki. Lah engko nek ngene lah gek mlaku. Asine iki dicoba tanggo ngetokke sukete. Lah iyo, lah iyo iki kok suka temen-temen kene kaya alat pemotong kene njero ae, guys. Tutup. Wes wes yo iki bener iki yo. Yo yo digasne, digasne. Yo bi. Wes, gas iki. Yo oh kuwi kuwi kuwi. Kuwi lengko le nggo nganu. Gas yo. Yo ora ngandani yo ora percaya. Yo gase. Gase guys. Oke, sik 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 sik. Iki urung lho. Wo, malah dipateni meneh. Wis sore kena aspal remuk dus. Oke. Nabi, gedoten. Wes kuwi nek rubuh kan rubuh. Ketan ngulon sik. Seno apa jenis langsung dikejengi wae. Bob, aja cedek-cedek banget tok engko. Engko keneng anune yo. Ora yo. Yo bi. Engko eneng krikile lho. Ora yo. Dhuwurno sithik. Yo sakmono kuwi kok kuwi iki loro yo. Dhuwurno sithik krikil keneng krikil lho. Wis, bob. Yo. Kena mosok ora kena. Bi. Bagas. Iki aja digas buat, oh jadi gas, yo. Pedot lo tau nganyar. Biar gak sate. Mau ibu, mau sok mati jangan. Kamu sama ini apa ya, Tuk? Ini gasnya aja tak polke ya, Tuk. Yuk, kayak gitu, Tuk. Pasu. Gak gasan, Tuk. Yo. Apa ini, Tuk? Mau ini cukup, ya? Oh, bener ini cukup. Masih gagal. Iki lho cuki. Ayo bi. Yo. Wis ngeroso lho bi. Aku boyon yo to. Nang ke dene. Kadani. Iki gase. Ayo motor aku iki dap. Gasen, Bu. Oh, sebloy. Gasen. Iki juga ke lho, Cah. Lho, sapa le? Wong kowe buka dhewe ya, Tuk. Wong kowe buka dhewe rasa dadak dianu. Sik, iki meneh. Kowe. Yo. Iki.
Ate iki kan. Iki sing digo motong lho, Bi. Ora. Yo. Yo. Bro. Kok buka dhewe ya, Tuk? Buka dhewe opo lho? Sak pole ora iso metu ya, Tuk. Iki talenane wae. Ora iso nguncalke rene lho. Gubel ya, Bro. Ora iki. Gubel ora mati lho. Terus ae. Ditinjau langsung buka sing andong iki. Aduh rong ya, Bu. Ya. Itu tak apa nang YouTube ya?
Kelihatan bajak sawah iki, bajak rumput. Langsung ditinjau Bukasi ngandong iki Bukasi ini lho. Oh, iki Bukasi. Bensin murni. Bangun lho, Tut. Mas Galang. Ya ngono, tak pinggir ke mata. Wah, lah kae. Kurbu bangun bengae. Isa bi.